Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqal la yastawu. Ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum jannatul ma'wa. Nuzulam bima kanu ya'malun. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum zuqu 'adzaban nar. Zuqu 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun. Afaman ana ta utahi wong sapa wae kana kang ana sapa man ana iku mukminan iku wong sing mukmin sing percaya kebenarane Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku wong sing fasik utawa wong sing kafir. Wassalamu alaikum. Afaman ana ta wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin. Manane mukmin benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku fasik utawi kafir. La yastawun, ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. Ail mukminun atekse pira-pira mukmin wal fasiqun lan pira-pira fasik. Ammal ladzina amanu anapun te wong sing iman wa amilu lan nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Wong iman lan nglakoni amal saleh falahu mongko iku berhak, mongko iku kedue alladzina amanu jannatul ma'wa te entuk swarga kang dadi panggonane. Entuk swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. Nuzulan tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. Dua ti maknane nuzul iku ma perkara yu adu kang den sogatno apa ma, kang disuguhno apa ma lidulfi krana tamu. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang lakoni sapa ngake. Wa amal ladina anapun te wong akeh fasaku kang padha fasik sapa ladina. Fasik ku maknane fasik. Mriki fasik bil kufri fasake lawan kafiran. Ini kapal loh, kalau kados ngaji kalau wingi, pokoknya angger fasek disebut Quran kok ahli neraka, buatan kok fasek sampean buat ini fasek ringan nih, fasek medium nih, fasek sing ahli neraka bil kufri wat takdzib, wah apa loh, wah angger fasek kok ahli neraka mana apa fasek kekafiran, lan fasek gorono Allah lan apa, enak fasek koyo sampean bodoh, wah enteng, apa teras warga cek mlebu, tak kok pager sih nopo. Bunyi Araf nggih kecantol-cantol. Lumayan. Mbok jongkrono sithik mundhut swarga. Oleh agar fase ki jelas, mulane kula wingi ngotot. Ciri khas ahli sunnah niku darani ahli neraka iku kafir. Napa? Kafir. Lan mriki fasaku napa bil kufri wa takdzib. Fase ki kelan ngakoni kekafiran lan gorono apa? Kowe kafir to, Rasul. Boten. Kowe tau gorono apa Rasul? Nak bodoni kanca. Iku urung kafir enteng. Mergo yo kene tau dibodoni padha wae kan males-malesan ngono napa. Sesama saling bodoni ya enggak usah saling napa dendam. Fasaku bil kufri kelan kekafiran. Jadi ngaten nggih kula terangno masalah madzhab ahli sunnah. Sampeyan kok aja terjebak training aswaja terus. Aswaja trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah atau mboten enten ngoten kaidah. Sing ngeten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa enggak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan enggak itu perdebatannya apa? Mukmin sing murtakibul kabir. Mukmin sing murtakibul kabir. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa enggak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang Khawarij yang lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku bil kufri wa takdzib. Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku sak ulama sak kancane niku wong nak wis kadung bener diridani Allah. Niku sifate ora kok ora tau salah. Kula baleni malih.
Wong nak wis bener diridani Allah. Niku sifatnya ora kok gak tahu salah iku ora. Nak Allah seneng kuwe. Iku statusem wong-wong sing liyukaffirallahu anhum aswa allazi amin. Kok amal elek iku delalah didadekno di sepuro sinten? Carane piye ya? Carane nggawe poin. Misalnya ngeten, sampean ngobet wek cawe itu seneng banget. Sementing ke komitmen aja sini. Tapi sampean juta kok kula, berarti SMS-an angsal Gus. Jawe langsal yo aja takok ngono. Tapi nak kowe kasil jawe tok ra zina ku insyaallah barokah ngedohi dosa dhewe sing cilik disepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal, yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong suweneng cawe itu banget. Tapi dia sukses ninggalno nopo? Tapi ora sukses ninggalo jawe utawa SMS-an misalnya. Tapi oke jom halal lho ya. Wong kula ra muni halal kok riwayatno halal. Niki ra ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro apa alladzina apa sebetulnya intastanibu kaba'ira matun hauna anhu iku nukafir ankum sayiatikum. Nak kowe sukses ngilangi sing gedhe insyaallah muga-muga sing cilik iku misalnya kalau gubeteng rugen, maksimalnya kan mata ini. Mata ini kan dosa gede, tak hindari. Mau ngenyek tok, bocah geriting enggak. Nah itu, jangan itu, so komentari itu kan. Tapi lu ya, apa dibang gedeng diimplementasikan omong. Misalnya gedeng wong, opsi tertinggi kan mata ini. Misalnya gak mata ini bacok sikile, atau bacok tangannya kan berat. Wah itu ditinggal kabeh mau karek ngerasani, geremeng, nyek. Nah itu lumayan. Senajan toh ngerasani ya tetep. Tapi lumayan. Malah nih kiai-kiai rata-rata yang ngerasani mergo mangkel lu nak ra diomongno dadi udun. Akhire ngrasani. Kiai-kiai wae kok tamoni critakno lawan politike mesti ngrasani to. Mergo nak dimpet ya dadi. Tapi kulo apik timbang mateni. Misalnya kulo kiai yang jenis seperti ini. Roh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wanita ora seneng ono MTQ dikritik. Yo ngrasani, tapi apik nya. Engko sing seneng MTQ yo ngrasani kiai-kiai sing koyo kulo. Wah, wong kok gak gelem Quran butuh wong Islam butuh Iso ngene. Iki kan yo rasan-rasanan. Sampai sementing gak santet-santet. Ngono maksudnya. Itu disebut apa? Intajtan ibu kaba iromatun hauna anhu insyaallah nukafir ankum sayyatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insyaallah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, ini penting kalau atur. Mereka ceritanya nyatanya, wong nak bakate soleh, mabuk ini masjid. Bodoh ini ya santri. Mereka dia ini orang duwe konco geng. Akhirnya korbannya. Mereka dia ini bodoh nih, wong liya, wong abangan, preman, orang kenal. Sing dikenali. Akhirnya si korban bodohnya. Ya kalau kiai bodoh nih wong ya bolak. Tapi kalau ora tau sambat, manjen jatahe, kadang-kadang kebodohan ya jatah. Sampeyan kalau ceritani zaman Nabi ana wong jenenge Abdullah. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten teng budi-budi wonten. Wa kana yulaqabu khimaron. Dik niku sampe nak undang kanca-kancane khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah wa kafiron. Dik niku senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam nak roh dolah iki guyu. Kancane ra undang dolah tapi iku nak mabuk ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid mriki, Bu. Masjid Kanjeng Nabi. Offline. Ngeri takok, iku wong fasik orang ning terminal tak dalan nang masjid. Aku nak ora Nabi ku ngeluh. Tapi yo aja minum gak ngregani Nabi. Aku ora minum yo ngeluh. Angel kan. Akhirnya singkat cerita, Nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane Syariful Khamri ku gak ada batasnya. Gak ada ukurannya, memang di Quran gak ada. Sehingga kadang Nabi dia jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bijaridi wan ni'al. Ini saya khusus-khusus ngurukno hadis. Jarid niku napa? Apa kan? Lepah napa? Kurma wan ni'al ku sandal. Jadi ana sahabat sing saleh-saleh iku ditabuhi mek sandal, kadang ambek. Tapi bariku ya ngono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Jadi cara ning Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen. Singkat cerita ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar, ya mal'un. Pokoknya di kue ku khimar, kue ku mal'un. Saya masih ingat betul tagnya itu. Kamu ini mal'un, orang yang dilaknati Allah.
Nabi duka. La tal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasul. Lalu dari ahli sunnah, kamu jangan melaknati dia. Fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Saya masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiati an ma'anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat, orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita dhaif. Misalnya ngene, kowe ora cah wedok iku eling terus nganti rong jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cah wedok timbang Allah. Wong ambek Allah ora eling mbek cah wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cah wedok gawan nafsu, yen gak bakat wali. Paham nggih? Akhire eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok ilingi kowe yo ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajekno. Kula baleni malih. Sama siapa takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhriju bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena apa Karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan mati. Misalnya kayak dia anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus ana wong muni ngene, dadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Wong nyatane dhuwit jadi bagi jatah anak ya ono jatahe. Cuma wong sing gedhe ndarani kowe iku lali anak. Ora lali mulai ditakoki jenenge anake jero. Kelas pirone ya cek. Cara ditakoki, "Lah kok ora mbok rabi wae?" Sungkan anakku. Lho cek ra to. Tapi ora iso lali rondo iku wong luwe anyar. Ya ngono iku. Selama ini kamu kan ya begitu. Saiki ngene aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ya. Kerja ya demi dhuwit. Ngamuk bojo ya demi dhuwit. Bariku mbok tabung. Ning bank ono, ning pelisiran lemari ono, ning kethu ono. Terhormate dhuwit di mana-mana ada yo eling, ning kethu yo eling, ning lemari yo eling. Bareng dhuwur pas pergi. Lali aku, boleh wis mentek aku niku. Terus kowe tak wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti itu. Apa iku wis persona kita iku dhaif, napa kita niku. Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita ada cinta Allah dan jadi wong mabuk, kunane kuno wong lani kiai ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkin seneng. Lan cara kula ora masalah ono ora salat nekani konser selawatan cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas selawatan seneng. Nek menawa awal tuh hidayat. Nek fikih komentar, apa gunane nekani selawatan tapi ra salat. Lah nek dene ra tau nekani selawatan ra salat terus jalur hidayate kon die nek menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab napa? Anu komentar. Ora melok dadi pangeran. Jadi kalau baleni malih, melane teng mriki, angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, ku angger ana ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzib. Jadi dosa fasik sing sebab kekafiran dan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Nek fasik-fasik kaya kowe ora ahli neraka, mok liwat cemplung. Tapi ora nganti penduduk asli no. KTP-mu tetep swarga. Piye ke putune Nabi Adam, bagamu iku ning swarga. Kowe pun neraka iku berarti ora marisi mbahmu. Mbahmu iku ahli napa? Eling-eling kan iki kan wa amal ladina fasaku fama wa humun. Iku fasaku piye sing ahli neraka? Sing bil kufri wa takdzib. Iki eling-eling penting kula atur. Mulane mak isu nate zina. Bareng dihukum kanjeng Nabi di rajam dari sahabat-sahabat mak iku dosa kok gedene Nabi umpama tobaté mak isu ditimbang mek tobaté wong sak donya iku jek dhuwur tobaté napa. Kok ndekne mengesahkan nyawanya hilang demi tathir disucikan liwat rajam. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nak dekne jek mukmin. Umpama dekne kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri yaitu tiyang napa Islam.
Tapi wong Khawarij itu kecangkeman, agar dosa kafir, agar dosa kafir. Mulane masyhur orang Khawarij temu wong alim. Wong alim tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir. Yo kafir. Bareng wae salat. Ayo salat. Kak salat kafir salat. Ya. Kira yo salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin, aku kafir bukan salat. Akhirnya mikir Khawarij. Iya. Itu wong Khawarij saking goblok. Wong darani wong ku kafir, tetep dikon. Mana ada orang kafir wajib? Aneh to orang Khawarij. Anu goblok. Tapi apa goblok kok khusuk? Mana khusuk yang kasus ning dunia ilmu. Kok ora tau mikir kok ora informasi ku. Jadi kayak pulau baleni malih, sampai anak ngaku ahli sunnah itu ciri khasnya nopo, mboten ngafirno wong sebab lakoni dosa. Kenapa demikian? Ini ruang tenan awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-haq dzalika bi anna Allaha huwal haq. Kebenarannya absolut ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh qailnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Aman saya kita berdiri. Kalau bolak-balik ngaji, nak kelali yo kebangetan. Siji tambah siji ku loro itu absolut. Rektor Al-Azhar yo muni loro. Lonte sing ndoli yo muni loro. Paham nggih? Ojo kok pepeh ngene. Aku rektor Al-Azhar. Lonte takok isi. Lonte, siji tambah siji biro, loro. Terus rektor Al-Azhar muni 5. Gerah kembar ambek lonte. Ora iso kebenaran absolut itu lonte yo muni loro, koruptor yo muni loro. Sing kena OTT KPK yo muni. Sing ngaji tafsir jalan yo muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giet iki yo muni. Loh, karena kebenaran lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ta ora? Absolut. Sing Islam soleh ya muni pangerane Allah, sing Islam fasik ya muni pangerane. Wala iki maknane hadis mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah senajan tau zina tau maling jawabe Nabi wa in zana wa in sarqa. Mergo wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling ya darani Allah pangeran. Sing soleh ya darani mergo Allah pangeran kebenaran absolut. Kaya loro tambah loro papat. Rektor Al-Azhar muni papat, lonte ya muni. Mulane Khawarij itu ora iso ngaji. Wong kebenaran absolut kok berdasar komentari wong ra iso. Allah tetep Allah, Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Jika sing oleh ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saiki sing oleh ngakoni srengenge padang. Misale ana lonte petakoki utawa copet. Dik srengenge padang, terus ki bae ngalim ben beda mbek lonte. Peteng. Yo ngalim sarap. Lha iku sing disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdil batilu wa ma yuhyi. Barang hak wis nyata, lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ana loro tambah loro 15 ora bakal ana. Pangeran liyane Allah ya ora bakal ana. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran siapa. Dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor sama saja. Semuanya ngomong kebenaran. Sehingga kalau begitu, orang zina, orang maling, orang koruptor, ya sah muni la ilaha illallah. Itu maksudnya Nabi wa in zana wa in sarqa. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Bocah memahami hadis pun goblok ora barbar. Orang ngomong, maksudnya orang kok konteks Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Kebenaran absolut itu saya ngomong ra kudu wong soleh, siapapun boleh. Kayak siji tambah siji loro. Presiden yang muni loro, menteri muni loro. Badan narkoba yang muni. Nah, saiki Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa Eling-eling. Mane disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yuhyi. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ana hakikat. Mane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr sebuti min Muhammad Rasulillah. Jare Suhail, ojo tulis Rasulullah ali-ali. Ngaku ora ngakoni nek dekne Rasul. Nek aku ngakoni dekne Rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku aku Muhammad gak Rasul, tulis Muhammad bin Abdullah. Iku karuan Muhammad bin Abdullah. Jadi Kanjeng Nabi kode Sidina Ali hapus. Ndak ya Rasulullah, saya ndak akan menghapus tulisan Muhammadur Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi enteng. Gua hapus, aku tetap Rasulullah.
Gak ono gunane tulisan. Paham? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah. Senajan tuh tulisan aku Rasulullah itu. Iya. Nah ini karena kebenaran absolut. Kebenaran absolut cek mbok omongno cek ora iku enteng wae. Mulane kena dadi wong saleh iku sing mandek independen. Alamate wong saleh bahagia be Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan wis nyaman be Allah. Wong saleh dibagiane ngenteni apa kata mereka. Bareng dikomentar elek susah. Oh saleh amat. Soleh sing cek latihan. Paham ya? Ini penting kalau tahu. Jadi dosa gede ini dosa itu ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan lah anak ono wong ngombe arak yakin arak itu haram, yo ora kafir. Anak yakin arak itu halal lagi kafir. Mergo dekne mengubah hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma ngalalo barang haram sing harame isma. Jadi orang wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek ijek yakin dosa gede mukfa. Wong aturane nggone napa madzhab napa ahli sunnah napa. Ini penting kula atur napa sakniki wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gede berarti dadi napa. Berarti sak dunya iku kafir kan. Iku ora ono wong ora tau dosa napa. Ngondoki subuh nganti srengenge metu dosa gede. Nak kodok zuhur kan dosane gede ngenteni entek wektu napa asar. Wektu zuhur asar wektu sing kena dijamak, paham nggih? Kodok maghrib dinteni entek wektu napa isya. Mergo maghrib isya kena napa dijamak. Tapi nak kodok subuh ger srengenge metu wis iku oleh dipateni ya, oke. Nah, tapi ra yo entek pondok-pondok. Wong sing tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok, iya to. Wong seminggu do kodok ping 2 ping 3. Ora pas tahun pisan. Kowe kodok piro kan sik mondok? Rai kowe. Saking kaya lali. Saking oke lah. Iki nek cara fikih halal darah. Yo entek no umat Islam kok. Nane khawarij iku mazhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaumku iku khawarij. Syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong kafir. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam, dawuh Imam Nawawi, cek muni ke perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang mbek Indonesia, muni perang mbek wong Islam. Wong kafir nak perang mbek kowe muni darane perang mbek wong kafir. Wong kafir nak perang mbek kita cek darane kita iku Islam. Wong kafir nak perang mbek wong Islam darane perang mbek. Ane abot-abote cobane Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Ini disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru min hujahilun mutanasi. Jadi gede-gede kerusakan wong alim sing fasik. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli. Mereka mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Dan terus rasa ku piye wong nyatane saiki gubernur wedok. Sarasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal kowe ora nurut sing wajib nurut ku sapa kowe salat yo ora dipimpin wong wedok ya lha opo yo ora apa pikir nemen-nemen. Ben wis lakone dunya. Bingung kok wis dunya. Nggone bingung napa? Ngeten lho carane mikir khawarij tak warai iki nek dadi khawarij. Kowe kan yo sudah iso kan dadi utek khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane aja geman nggih. Kados LSM sing ora tau ngaji, ora tau rapati tau salat iku coba. Khawarij carane mikir. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih. Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisn, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih pedus, itu Ma'binal Jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil, itu pedus antara neng kandang itu diputeri apa? Gunung itu sebab cum. Singkat cerita ada wong Khawarij, itu sholat. Batu aja ngecap, tapi coba ngecap wong liya. Ya jenggoten. Tapi bukan berarti jenggoten elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku Khawarij itu jenggoten.
Balik cobaan ke sunah rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo. Mulane ibadah biasa enak nak meyakini juga sunat ya juga, nek meyakini jenggot sunat ya sunat. Ya jenggoten, tapi ora usah kecangkem. Ora iku wong ra saleh sing jenggoten yo. Juga nganggo cadar, nganggo jilbab. Ya bangga mergo perintah Allah, tapi ora usah bangga wong nakal jilbaban yo. Biasa wae ibadah sing ikhlas ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa. Tapi ibadah wae ora usah go alasan nyerang. Wah, nek wong zaman akhir. Jumatan arang-arang bareng nganggo minyak terus ora minyak. Ora oleh moro masjid ora minyak. Lha kowe minyakane lagi pirang. Nah, apa minyak wae. Jadi boleh dilatih nek ibadah ora usah kecangkem. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus. Bareng krungono pembagian ndak adil. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad. Ya Muhammad idil. Muhammad itu kudu adil. Orang yang sudah lama Islam tidak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahiyat ismatun urida biya wajwa. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarij kaya LSM, kaya kue barang nasi Islami suwi, kudu untuk akeh, nah Islami anyar kudu untuk sidik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedikit. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman, apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerane percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian. Tapi dia tidak senang. Nabi digugat itu tidak. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ini, wong-wong sing Islam suwi iku senenge Islam mergo Islam, tidak karena harta. Jika rata kei duit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam itu ata'alfuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia seneng. Sebab itu zakat di antara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Ini logika nubuwah. Jadi kalau aku mesti nak di duit, aku ngajak Mustafa ora penting. Kan Islamnya suwi ngaji mestine ikhlas. Dene kok orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam mun rungokno tenan sampean kepengin mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong iku menerima penjelasan Nabi gak mau terus ngeloyor metu, gak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi terus Nabi komentar tadi masyhur. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yajawizu hanajirahum. Yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ram. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual terus senengane ngafir-ngafir umat. Lah itu diantara sifatnya itu gini. Yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Ajak ngrasani wong muslim senenge ra karuan. Ajak ngrasani pendeta wong kafir ra pati seneng. Coba orang-orang fasik itu ajak ngrasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nak mbek kiai. Yo kakoan kok. Lane Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh. Ana kiai di mobil loro jari kedunya. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Itu so Cina padha-padha dosane kiai. Lah iku ketok lagi to di paling kiai di mobil loro dirasani tanggane, kiai kok kedunya. Cina di bis 10 lagi. Padahal dia pengurus masjid. Lakuan kok ngono. Jadi tapi wong ngene ora tau mikir. Dia pengurus masjid, soleh tapi ora tau ngaji. Ana kiai kedunyan sithik kiai kok kedunyan uga yo. Ya kiai menungso kok biasa wae. Lah sing Cina wong kafir di dunya akeh ora tau dirasani, mestine dene riso. Iki piye dunya ning gone wong kafir kok juga kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya berangel-ngel wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan, nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora ono. Karena ndak ada ilmu. Kenapa enggak ada? Ini yang saya khawatirkan pada sampean sedang. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathu Mekah itu sahamnya sama.
Diprotes Mbak Umar. Kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathu Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar itu mulyane indah. Wah, yo ben diwales Allah swarga. Lah lha apa tak wales ning dunya ya padha ngger pegawe iki yo gajine. Ini cara berpikir nubuwah. Paham ya cara berpikir nubuwah. Nubuwah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sama tak bedheki. Wong Ansor itu biasanya nulung Nabi apa ditulung Nabi? Enggak jawab mau. Nulung. Bertahun-tahun nulung Nabi. Dunyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi. Memberi. Disebut Ansorullah wa Ansorur Rasul. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor enggak dikasih sama sekali. Ada satu dua, enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini. Ternyata Rasulullah itu tidak adil. Kita yang nolong lama enggak diberi. Yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cung, kowe iku biasa dadi pahlawan. Yo wis dadi pahlawan terus wae. Gampangane. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja. Heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi kemudian bermental tomak menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi kemudian menerima. Lah itu nubuah beda LSM. Nak cara kowe pikiran kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran berjuwis, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nak nulungi suwe ya untuke. Bocah goblok e. Nubuah ora ngono, justru wis nulung suwe, nulung wae nganti mati ben status penolong Allah dan Rasul. Tapi nak kowe Kanjeng Nabi wis jaya kowe njaluk berarti statusmu pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan kowe seneng dipangkat ngono. Wong asor nuwangis pun. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Wong kowe bejo ketemu aku tak didik. Iki mbok mandi mbok ora yo ora. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbek Allah ya ora diparingi sugih. Mergo Allah itu seneng roh sujud. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha sugih. Coba gobloke ngono. Wes angel Islamno kowe angel. Dadi Islam sing bener maksudnya. Nek Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kula latih. Wong dilatih pikiran nubuah. Itu kan masyhur. Hadis itu masyhur ya. Sampai kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadira itu kubah. Barang dikumpul kabeh, Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngedikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngedikan begini, ya Rasulullah, amaju ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh tidak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, yang mau dipengali. Jadi mulai wedi. Terus kayak ngomong apa sing nom-nom? Jujur aja. Ini ya Rasulullah. Kita bareng model bagi-bagi ini Ansor jenengan kalah. Dengan bisikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ini hebat betul kan Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei unta bar mulai. Yen butuhe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Mulai nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji annasu bisyaki wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih digawa wedhus kowe nggawa aku. Wah, gue mulai jenengan ngomong wis pun pakakno kabeh Nabi itu. Akhire Kanjeng Nabi digawa mulai yang Ansor moro putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikai dhuwit mulai, dikai wedhus mulai. Ya untuk wedhus kok mulai, mestine mulai nak bareng kok Kanjeng. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gedhe de candhalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai juga imangan. Candhaleme kadang ora kediman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai. Candhalem awar kiai ini terus untuk ilmune untuk mulane. Mestine luwih ri. Ngomong untuk daging lha kowe antuk kiai ini. Iku nubuwah. Napa? Wah, kira wong antar nubuwah.
Rodina ya, mereka Nabi dia perbandingan. Mereka sausé tak kei wedhus sapi ku mulai. Kowe mulai ku nggawa aku moro Madinah. Wa tarjiuna antum bi khatikum ma Rasulillah. Nuwangis. Masyhur hadis. Ketika kamu Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya kowe. Nabi kondur teng ndi? Wong-wong Mekah wis cok wae bantuk sapi wedhus. Wong-wong iku menawa sing terus akhire nglairno wong sing gedeng gitu. Mulane cok kaget. Nek ana wong Mekah ora ndek Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omong. Tapi bener wong Mekah itu turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahumma arhamil ansor wa abnaal ansor wa abnail. Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah Ansor. Men sebut Zakaria napa? Al-Ansor. Salahuddin Al-Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al-An. Imam Qurtubi Al-Qurtubi Al-An. Kok dekne bangga mbah-mbah e sahabat. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan utek lele. Itu udah heroik, napa? Aku cara kepengin niru Nabi, gak kuat. Mergo umpama aku kuat kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku pengen niru Nabi Mustofa misalnya loyal aku ora ngarah tak iki kok. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dia ini narasi ditulung dia mati lah. Jadi mesti ini aku turun pangkat, sangka nulung kok jadi ditulung. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir meniru Nabi Rawati. Waduh. Iku imane pas-pasan. Kene ak saleh ya pas. Padha pas-pasane sumume wong ae bertiga yo males ngekeki. Akhire yo terus produk transaksi halus dagang ngono ae. Dadi koyo wong buah wak marung halus. Oke salam tempel 50.000 bayi mangan rong piring. Umpama marung ya sak mono. Mulane jare wong kan resepsi jare marung apa? Marung halus lagi. Ora marung halus piye kowe ngekek 50.000. Bareng mangane ra enak, tanduk ben padha 50.000. Jadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Kan Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek roh silsilah aku putu si A putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ikhlas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Misalnya bayar hak kan mesle yo cung, aku kabeh Indonesia ngekeki, kowe kok amen nuntut entuk iku sanad konti mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir? Napa? Mestine itu naik. Tapi yo kepiye ki zaman akhir. Tapi kita yo toleransi, atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok. Nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman apa? Zaman. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Itu hebatnya Abu Bakar Umar atau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga jadi Ansarullah wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kefat dunya sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali mereka enggak menerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saat tinggal demi Allah, sekarang saya dapatkan lagi. Artinya wakfun lillah sudah itu milik orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten Kanjeng Nabi. Sausé Fathu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalik? No doragel. Ini harta yang kita tinggal demi Allah. Ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Cara kowe balik, alhamdulillah aja. Pancen ora bakat saleh. Bakat kapitalis, no? Wong ora bakat saleh kuwi. Tapi zaman akhir ngono ya pantes. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, kowe aja geman nganggo utek khawarij. Utek khawarij itu semua dikonversi mbek materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis bar mulang ya wis. Apa jan rezekiku lho untuk rezeki nek ora ya ora pokoke fatih agama iku ikhlas. Aja transaksi. Jadi ora oleh misalnya dalam konten ngaji iki Bapak Mustofa Ruhin luwes suwe ngaji terus luwes berak.
Untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmat saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendapat. Itu tidak bagus dalam hukum heroisme ya tidak bagus, dalam hukum ansor ya tidak bagus, dalam hukum etika ya tidak bagus. Mulane wong wakaf itu cara fikih, wakaf maknane mandek. Ta'rife wakaf subdi qat'u raqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Makanya disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Lha darani wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu, kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus. Yo nak layan, ora layan. Cuma yo lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf. Yo kono tok. Tapi yo ana bae ikhlas kok putune. Saiki babamu bela Indonesia, babaku yo pahlawan. Buyut babam kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbok mergo ikhlas, mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan. Mangsamu sing ngusir Londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara berapa jumlah piro? Enggak ada 50. Kayak 200 lah. Iso ngusir Londo mau wong 200, ayo. Ada sing mbok Fatih kaya wong 200 tok. Ayo jawab, sing ditulis pahlawan nasional. Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir Londo ngusir Jepang. Jutaan yang paling. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kan kudu bangga, bangun ora ditulis kudu bangga. Kemungkinane loro. Nek ora bam pahlawan ikhlas yo pancen balare lodo. Yes kemungkinane loro iku tok. Tapi nak delok kayak tetap soleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nah di daerah Londo mesti orang ngaji jalalan yakin. Wis ngono wae. Tapi wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing mboten. Ayo saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misale sapa si A, mesti ana penderek. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu tidak kalah heroiknya. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kulo mawon sing mati, kulo sing ngebom, ampun jenengan tokoh temriki mawon. Dari sing iku mau dibom, gak ono catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin ae. Meskipun dilike ya bener kok nek sing iki mati luwih dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye wae ora ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula suwun kula sering ngadani anak kula Hasan. Meskipun dia anak bapak, nanti kalau gak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang. Mulai anak sering dolan yang alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi nggak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni dadat yang onikusi, nak keseringan kok toma. Nah orang sama sekali kok pedot silatur, akhirnya sedingan aisan, nak ditekdir dolan ya dolan, nak ora ya ora. Tapi enggak serius pasti enggak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni, nak ora dolan kok pedot silatur. Makanya kayak alim surip alam ya, tekdir ketemu ora ya. Hanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus maju. Temuan ini itu jarang. Saya ini orang kabeh di organisasi. Masa ini peng biro, itu wali biro. Itu mbok gedingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus dia Gus, ya rasa kita meneng ae susah yo. Wong kowe ora ono wong kepengin roh komentarmu kok kowe. Kan enggak ada orang nunggu komentar Anda, kenapa Anda? Tapi yang jelas kalau suwun nak sing biasa pahlawan ya pahlawan wae, nak biasa heroik yo heroik wae. Iku hebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi. Jaluke kudu duwe hubungane mbek aku kepengin entuk unta ya tak kei unta. Buktine nak kepingine unta bar tak kei unta aku mulai. Umpama kepingine aku, tak kei unta boten pengen awur jenengan. Malah bukai. Ora ben berarti unta turun ya Rasulullah mulai. Iki wedhus, turun ya Rasulullah mulai. Upama kepingine aku ora awor aku, berarti kaya wedhus. Sakira wong Ansor nopo wis. Iku kula sing mana dawuh Nabi amatardo na ayarji anna sufisyati warjair wa atarjiuna antum bi rasulillah. Kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi mulai, kowe mulai doa. Nabi masyhur ngendikan al mahya mahyakum wal mamat
mama. Aku urip yo bareng kowe. Mergo kowe sing nglindungi aku saiki aku mati. Akhirnya saat ini yang Medina itu sugih. Mergo wonten salehane Nabi. Umpama Nabi di sarana Mekah tuntas Medina. Karena enggak ada rukun haji yang tenggudi Medina. Wong ora Medina murni ana salehane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ora bales jasa piye. Saiki Medina anak turune Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh yo bales jasa. Jasate Nabi iso bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip ora iso bales jasa. Kowe wali songo. Mulane jare bapak anak dawuh. Bapak iku sering bilang, wali ku keramat. Lah kok saged wis mati ya keramat. Lah iya Sunan Bonang sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh. Barokah sing mati. Kowe jek urip wis ngel-ngelo. Wali ora keramat iki. Wis mati ku jek nguripi wong. Wong ziarah kok ketua panitia ngambil selisih, Iku nguripi wong pira wong parkir. Jadi Sunan Bonang ora keramat. Wis mati, wis kapundhut ku jek. Nguripi sing urip. Kowe jek urip. Ya aja terus. Mulane wong ya kudu mikir. Di kula suwun sampean dilatih berpikir nubuah, mau berpikir nopo. Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendalam. Mestinya bangga itu kalau memberi aliyadul ulya khairun. Sekarang orang Ansor lama sekali bermental aliyadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah. Mereka ingin dapat wedhus, dapat. Nabi tidak ingin malah nanti kayak ibas. Mereka ora kepengin pangkate orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan menaik umat. Orang Ansor karena orang-orang soleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ra nampa, ngene jare ra, wong sing kangelan kok ora. Lah Nabi tidak di pikiran ngono berarti utek Khawarij. Lereng itu. Mari bangun masjid panitia baru ke singgir kota Amir alhamdulillah salat ngguri kok pager malah ya. Napa? Masjid gen kula wakofe buyut-buyut kula ya jarang mboten nate, Mas. Tapi kula ijek penasihat itu soal uni-uni ini. Itu cara kula memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti, bagian duriahnya ya jadi pengurus. Ya harus begitu. Ya aja anti tapi ya aja eling-eling. Nah, eling-eling piye-piye sing darani wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakafkan. Karena darani wakfun mandek. Hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Kok dieling-eling mbek putune bae ikhlas kok putune. Ane ra baro kabeh dunyane kocar kacir urip lara kabeh kelakuan kok. Bae ikhlas kok dibatal. Bae wis mati, ikhlase kan wis sukses, wis mati. Kabeh dibatalno. Putune wae apa-apa. Ane kula suwun nggih kok dilatih. Mane dawuh ulama-ulama dhisik ngandani sampai terpaksa nganggo ngendikan elek. Ikhlas ugi anggap ae koyo ngising berlali. Sampai seperti itu. Saking mangkele di ikhlas ben mandi wong amal anggap ae koyo wong ngising bar iku. Nah, saya Hasan niku putune Kanjeng Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong apik usi piye? Al ahmaq fi mali, wong nek sing urusan dhuwit ra roh iku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan dhuwit usi wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, bar opo lali. Ngamal eling terus ra ngekek enak, wong cek eling nek bar ngekek iki. Mulane bener santri-santri sing penting. Bareng kodok, Pak aku wesli, iki bar tak wesli. Ngamal kok eling le, Pak. Ngamal iku kesunatane lali. Eling anak bar wesli, akhire gak wesli meneh wong cek. Dari anak Pak ngamal iku sing ikhlas. Ikhlas itu alamate. Tapi cari bapak. Tapi lali ya alamat pikun. Ya ora ono bari. Iki kula suwun ya ampun ngantos dados tiyang napa. Bar itu pokoknya kabeh ditransaksional. Nah, tiyang nubuah niku mboten. Nubuah nglakoni amal saleh iku seneng. Lan kula niku nyesal ya kadang-kadang teng tangga-tangga teng pundi mawon. Kula nu bolak-balik nyelesaikno konflik. Ana ibu sepuh di rumah anaknya tertentu entek akeh sing rumah sing nyewoi sing entek akeh. Bareng ibuke mati ngrasa paling berhak entuk akeh mergo sing rumah. Anake sing ra rumah kaya entuk sithik. Lah kok aneh. Wong ngamal ibuke iku ibadah, insyaallah walese swarga. Saiki dikonversi paling berhak entuk donya berdasar ngamal so. Wah yo repot.
Kula mutusno ora berhak iku dianggep wong aneh. Muga sing ngrumat ibuke kok jenengan padakno mek sing ra ngrumat. Kula ya kiai aneh. Ape muni entuk akeh berdasar ngrumat wong amal saleh kok dikonversi dadi donya dadi walas. Iku ya. Are kula dadi kiai yo piye? Muga ngadepi wong bodho. Lho kula bolak-balik matur mbek ibu kula. Bu, nek jenengan butuh napa-napa tak kei, tapi kula syarat iku lali. Tak anggap ilang. Mestine wong ngurmat ibu cara alhamdulillah donyaku barokah nggo ngurmat ibu. Alhamdulillah waktuku barokah nggo ngurmat ibu. Alhamdulillah mentalku barokah gelem ngurmat ibu. Tapi tidak mereka ndak. Nek ngurmat suwi kudu berhak mendapat lebih banyak. Saiki iku jenenge ngurmat suwi apa nyimpen poin? Nyimpen poin. Ya ta. Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak untuk omah induk. Iku ayo jajal ngamal saleh ta nyimpen poin ayo jawab. Ayo jawab ya. Nyimpen poin. Lalu itu bareng tok omah darane ra ngurmat ibu ora trimo. Lah saiki misal ibuke lara mok 3 tahun. Saiki gaji UMR ae itu ngambek dia Fuad sing tukang hitung. Misale gaji UMR ning Jogja piro? 1,5 juta. Pinten? Gak kayak 1 juta, sing bulat ya sing bulat 1,5 juta. Berarti setahun untuk dia piro? Enggak jawab. 18 juta. 18 juta ping 3. Peng 3 tahun. Pinten? 54 juta. Ngrumat 3 tahun niku nak ndekne entuk opah mok 54 juta. Entuk omah induk regane 200 juta, bathi to ora. Terus dulure sepakat mergo ndekne sing rumah. Ngono aja ngrasa paling rumah mboke padahal bathi piro. Mestine ndene ikhlas. Kodho dulur-dulur elo soal ngurmatu ibadah dek donya tetep dibagi waris sesuai faraid tidakane musuh hadil. Tapi sampean sing ngurmat gak aku ikhlas. Selesai kan. Wah iku bagus nang. Rata-rata ora ditumpoi yakin raine ngono iki. Aku lho bolak-balik nyelesekno. Kulo yo bingung. Lha Gus kula sing ngurmat mosok padha mek sing gak ngurmat. Ayo muni sing ngurmat sing ngurmat ora padha yo muni ngono. Lah kok jenengan bagi tetep faraid. Lah nyer hukume pangeran ngono yo muni ngono. Lah jenengan kok bingungno. Bingungno iku kowe ora aku. Bar ngamal kok getun amri. Iku bingungno kiai. Pikirane kiai wong bar ngamal kowe ikhlas ora ono bar ngamal kok getun. Akhirnya sangekno kula. Lah iku alhamdulillah didoi wong ra jelas ngono ya. Angel. Mulane wong kudu berpikir nubuwah, rata-rata mbot. Mau montek piro 50 piro. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang wis setengah tahun wis mati. Tetep untuk omah Indo. Kadang si dukung rumah ini nganggo pensiunane lho, mangsamu duwe dhewe ora si dukung rumah yo tegale sing tuwa pensiunan. Ya Allah, ya Allah. Gusti. Kowe ora usah gedeng wis jenis mek kowe, gedeng. Mangsamu sing di mental ngono wong liya. Gaya model gedeng lan mangsamu sing di mental ngono wong liya. Wis biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng biasa wae. Kok ngaji napa? Iku hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin njupuk donya sing wis tau dikekno Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti maksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat Muhajirin digawa teng Madinah, iku misale Ruhin gak di omah Mustofa dikai be wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunia sing mulo amal jenengan balekno. Nangis, nangis tersiksa, enggak ingin dikembang. Woi, perlu Nabi. Untung Nabi ra menangi kowe. Aduh, pusing. Di umat model opo. Ane alhamdulillah kanjeng Nabi ra mbok kawal kowe. Mane kudu seneng sahabat. Dipilihno kan pangeran ya ora goblok, mesti dipilihno ngomong pilihan kanjeng Nabi. Golekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Pilihno kowe, wah. Mane pantes kowe urip zaman apa? Akhirnya saya Islam ini wis cukup. Alor gitu ke tafsir apa? Paham ra paham ning kita sak botok. Sesi wong wedi kan. Jadi bebo pinter aja go sing jembrok kan, sing kosong. Ora iso maca wasu. Penting gertakane wani no. Lan kula suwun nggih pokoke ngaji ku sing ikhlas, ning ngamal apa.
Ojo kulino ngitung-hitungan. Itu ideane Kanjeng Nabi. Akhire wong Ansor didongakno wa marhamil ansor wa abnal ansor wa abnail Nabi sange seneng Ansor ngantos nate ngendikan hubul Ansor minal iman wa bughduhum minan nifaq. Seneng Ansor iku bukti iman, gedhe Ansor iku bukti napa? Delalah rata-rata wong alim iku riyae tiyang napa? Mesti sing di luar habaib ya, tentu habaib lebih banyak lagi karena putune Kanjeng Nabi. Tapi misalnya yang di luar itu ada orang-orang napa? Ansor. Termasuk Zakaria Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori itu tiang Mesir. Mesir desa, Sahara pun. Tapi dia ini ora tau nyebut desane. Mergo bangga mbah-mbahe tiyang napa? Padahal beliau ya ora tahun 800-an mun niku gurune Ibnu Hajar napa Al-Hayy. Tapi dia mbake mboten nyebut nama daerahnya, tapi nyebut nama Zakaria. Ketika ditanya, "Kenapa Anda menisbatkan ke Al-Ansori?" Aku itu bangga. Mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng. Ora kok sing mendapat dari Nabi, tapi yang menolong. Pun kula terusno. Wa ammal ladzina fasaku niki jelas nggih. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kekafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu udah ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia, mbok fasiko itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasik mereka bukan fasik sing mlebu fama wa humun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantese ta usah. Tapi orang nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno. Wala nudzikon nahum ni waumun bari. Wala nudzikon nahum ulama aradu semangsane ngarepno metu sapa wong ahli nar ayah suci ento ulama aradu. Semangsane ngarepno sapa ahli nar ayah suci ento metu sapa ahli nar minha sangin neraka. Wa itu mongko den balekno sapa ahli nar sia ing dalem neraka. Wa kilalan den ucapno lahum maring ahli neraka apa ku ada benar. Yuku ngicap ana sira kabeh ada benar ing siksane neraka. Allah dirupane adab untung ana sira kabeh di iklan adab itu juga dipuna gorono sira kabeh. Wala nukti konna hum lan tine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil adna minal adzabi saing siksa ala kang ringan. Wong-wong kafir iku sakjane tak elingno lewat siksa sing ringan. Adzab dunya tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asiri lan den tawan wal jadabi lan apa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik wis tak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus. Gak apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum nawate wong akeh eman tekse wong bagia kang ijek kari sapa manih sang kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring. Jadi ya mestine nak kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik iku nggo iling-ilingan ben kowe gelem bali ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man tasawfa iku azlamul wa zalim. Manane siapa yang lebih zalim? Manane banget zalime. Miman dibanding wong dikira kang den elingna sapa man bi ayati rabbi lan ayat-ayat pengirane man ayat Quran itu isi Quran. Betapa zalimnya orang yang sudah diperingatkan dengan ayat-ayatnya Allah, yaitu maknane diperingatkan Quran, tapi summa arad. Mongko nuli melengos sapa man anha saking ayat. Ela ahad tekse ora ana wong suci kumujud agamu kang luwih zalim minu saking man. Ora ana wong zalim koyok zalime wong sing dielingno ayate Allah kemudian mengabaikan begitu saja ndak mau iman. Inna satamna ingsun Allah minal mujrimina sange pira-pira wong sing dosa. Lha niki maksud konsisten to. Wong sing dosa kan nglebokno wong mukmin sing dosa. Lah itu bahaya kalau artinya gitu. Makanya Imam Suyuti mengatakan ayil musyrikin. Paham ya? Jadi mujrimin itu mereka artinya apa? Musyrikin. Karena kalau sekedar wong mukmin dosa itu ndak mlebu ayat ini. Paham ya? Jelas kan? Berarti Imam Suyuti napa konsisten. Inna saat temen kita minal mujrimina sing pira-pira wong sing mujrimin, wong sing dosa. Manane piye? Ayil musyrikin. Tegese pira-pira wong sing musyrik. Iku muntakimun iku nyiksa kabeh. Pokoknya hebat tenan ulama-ulama di sini. Oh, ono komentari. Tafsir Jalalain itu enggak lengkap, hanya nafsiri makna. Sing lengkap itu takem. Cara paham komen. Walakot atena lan teman-teman maringi ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ing kitab ayat Taurat tekse Taurat. Musa iku tak kei Taurat. Fala takun mongko aja ana sira iku fimir yaden ing dalem kemamangan, saking tegese kemamangan. Milikoi saking ketemune Musa mbek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini termasuk ayat sing unik. Musa iku tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa qatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa. Mulane kitab iku kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra dibakas, ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten Musa. Kenapa ulama maknani demikian? Nabi Muhammad disebut ra disebut iku aktor utama makhluk sing dibakas Allah. Mergo Quran turun ning Kanjeng Nabi Muhammad. Lan ra perlu marjek. Gak perlu napa? Marjek. Wong lakone kok butuh napa? Oh ya ono protes. Ora Nabi Muhammad ra disebut ning ngarepe udah dirujuk. Disebut ra disebut Quran itu turun ning sapa? Ning Kanjeng Nabi napa? Wong lakon dilebokno koyo gak trimo, bocah kok gobloke ngono. Paham ya? Kowe aja melok goblok ngono iku, paham. Ada ibu ora paham dadi menisan. Lah ya temriki agak ana tentang Nabi Muhammad, tapi jujuk fala takun fi miryatim bil liqai wa qadil taqaya lailatal Isra. Maknane sinten? Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Lah ya mil liqai kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi kalau ngomong ini, aku keliru. Wong Quran ora bakas Nabi Muhammad, lah bakas sopo, bakas parme, wah aneh. Karuan tuh Quran itu turun yang sinten. Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi. Taman delok wae kul huwallahu ahad aja gua rujuke ning ndi. Yo ning Allah. Lah ndi marjeke ning arep ora. Bocah kok ngaji ra khatam. Nah Allah mbek Rasul ora buta marjek. Ya wong ku roh-roh dhewe napa? Wong ad-dhamir fit. Dhamir ku ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke. Jadi misalnya kowe kesemsem mbek cawe itu. Terus kowe ujug-ujug muni dia iki ya maksudnya balik sing mbok semsemi ora usah rujuk. Wong ya ora karepe tentang cah iku. Muni dia iku. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Iku disebut fa'usribat makna dhamiris sa'an. Wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be dhamir sa'an. Dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Nang lapangan ning hafu. Lha iku putune Mursyid Thariqah Satoriyah ono sing kanca kula akrab. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula tak, mbahku ape mati. Ora muni la ilaha muni hafu maksudnya. Ya tak wae. Putu kok eleke ngono. Wah iku mbahmu kok ora bareng tak terang. Wah getun. Getun ngenyek bae maksudnya. Ya Allah. Kulo nu mboten derek Thariqah, tapi kulo nu pengagum Thariqah. Kulo nu nggih ngertos Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam. Iki ada kitab. Kulo kan mboten mantes dadi mursyid, kan bakat-bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara Thariqah Satoriyah ini wiridane jen hu. Itu maknanya hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu sing dimaksud kitab Imri dan fa usyribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya. Sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa? Itu jenenge fa usyribat makna dhamir sa'an. Jadi dhamir iku dhamir sa'an itu dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'da. Tapi ku ora penting, pokoke pentinge iku angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek, mergo Quran iku lakone ya Kanjeng Nabi. Mane aja protes, milih kok iki piye domir ora ana marjeke. Ora usah ngono, ora marjek-marjek. Anu Quran iku lakone Kanjeng Mung karek nompo ya kecangkeman. Senengane kok protes, no? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalem begine dina napa? Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning arep. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Suwe cara hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro iki, Pak? Selikorin. Isra juz piro? Berarti wis tau dibakas loro. Bones mudah nyimpen pun wis. Wajah analar gawe ingsun ku ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wajah analar gawe ingsun ku ing Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa agak gelem yo awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe
Dan ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik ya. Wong suci wae aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang memang suci ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hutan kali nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah analan gawe sapa ingsun minggum setengah sangi Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan ditah iki hamzah dan aimatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya apa mas bagian kira asama mboten aimah tapi napa aimah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Ya duna kang nunjukno sapa aimah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah kita ingsun. Lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk dalak min adun saking musuh wong akeh. Pakanu lan ana sapa wong akeh di ayatina kan ayat-ayat kita adalah kang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinuna ayat kita. Wa fi qira'atin siji qira'ah bi kasri lam lan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifim mim. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sobari. Sebagian qira'ah mboten lama sobari tapi napa? Lima sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin lima krana arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong. Semalam mikir qira'ah sapa barang malah pusing. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka yasilu kumutusna sapa rabbuka benem antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalam mati astalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan aku. Meniki kula khatam nggih pokoke niki anggap mawon ngaji iki mun hebat ya mergi mun tok surat sajdah. Iki kula jenengan tiang-tiang sing mati sujud teng apa subhanahu wa ta'ala. Awalam ya diono tora nunjukno lagu maring wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang sing rusak ingsun ing kopling sing sedurunge wong akeh. Ayat tabayan ana tora dadi jelas liku fari makata. Maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal turuni sing pira-pira generasi. Ayat umami dikisi pira-pira umat iku krim sab kafirane wong akeh. Yam sunah kang lumaku sapa umam halun, ayam sunah halil lumaku sapa umam halun. Dadi hal min domire lagu sangi domire lagu. Fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan ya nisam. Kayak tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika sa'atan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin tina ayat dilalatin. Wonten semoga dilalan utawa dalalah sami. Wae angger dilalah dalalah sami. Kali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana ta orang rungono sapa ngakeh. Sima atadabburin to sama atadabburin lan krungu sing dadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing dadekno nampa-nampa nasihat. Awalam ya rono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ila ardi maring bumi aljurisi kang garing. Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine cek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa tegese ingkang garing Allah tikang lan agata kang ora ana tanduran iku mujud dia ing dalem ardi. Panu friju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun di sebab mak zar ana ing tanduran. Nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan mung saking zar apa anamuhum apa kewan-kewane. Ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladzina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangan sapa ngakeh hata iki. Kaya lamun namung ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiri kuasa ingsun ala yadim adat ime ngatasi balekno wong. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan. Dinana antarane kita ben aku antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim kelan kufar. Layan fa'ura manfaati alladzina ing akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung duruna judel kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumhalun sami. Mergo teng Quran itu dua kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum. Berarti kalau mahil berarti yumhalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Itobatin dikei tempo sapa ngakeh itobatin ora tobat au makdiratin utawa ngekei alasan. Terus ngaten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki. Pun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari
kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kula nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ono benere, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang ngono. Misalnya contoh gampang ya. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semua ini sauni-uni kabeh wong bersoleh ini ati-ati insyaallah ya. Senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok. Pokoknya sementing husnudzon niate do napa? Saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat apa? Sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. So mben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri ndak. Ukurane pangeran bathuk niku tau sujud tau. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane iku sing ngono ning Quran si mari fi wujuhi min athari. Anu kalau suwon, jenengan kok coba bangga mergo partai politik menang mboten. Itu yo variasi urip kita kemenangan. Banggalah dengan apa su. Lane kula niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena Juriya Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi. Misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma tofaisi wala wujudi itu wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronon itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu mengenang ajaran Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga enggak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin. Mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Ya itu harus syukur banyak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji radiusir, orang sholat radiusir. Kadang tidak ada masjid disimbang duit sosial, kan semacam-macam. Bulat-bulat sidik tapi sementing aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu apa? Fi sholati wala ruku'i. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini tidak pernah menikmati sujud dan tidak pernah menikmati rukuk. Jadi syarat saya sujud itu ras sekedar kue metek anggota itu boten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum rukkaan sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi berjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Kadang yo gumun aku sing wong alim ora roh kok untuk kondi. Aku kadang heran. Kadang takok aku wong. Iku kitab nopo? Mbok kesukula ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak foto-foto kok ora. Kono sing kitab cilik kok.
Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa? Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Mungkin nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, di ora di duwe utangnya ada. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kan. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit aja. Ini kan marka itu. Marka itu. Entek oleh marka itu. Ini apa-apa? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Allah mensifati sujud itu luar biasa. Lalu kalau sholat itu senang makmum, kalau sujud itu nikmat. Ya sujud itu biasanya ini. Mulai kalau yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibuka lama-lama sujud. Kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam itu nyanyi-nyanyi kecil. Maknanya ora sekedhik ya tentu ndak nyanyi. Ora wis dadutan apa sujud boten. Maksudnya menikmati taronnam itu ora iku sujud rucat-rucat. Masyaallah ya kok urip. Kulo niku heran. Itu tenang coba. Sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa? Tarohum ruk'an sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu ruk'an, melakukan rukuk, sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa? Enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud semua porosnya demi apa sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak. Umat Nabi ngomong fardhu itu sujud itu pelo. Pelo bisu. Ngomong fardhu itu sujud itu ora iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi ku nopo al-jabha, wal yaden, warubbaten, wal qadamen. Berarti itu kan batuk sitok, kira kan telapaan loro, dengkul loro, terus apa? Jelamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'ata hamulin yasir, sedikit ditekan. Ukurannya nganti ngecap ora roh, pokoknya ini ukurannya itu ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nah, cara Kanjeng Nabi zaman Sugeng nak sujud nganti gituan. Kulo niku apa? Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asmi wa sya'ri wa mastaqallat bi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basari wa mukhi sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut. Iku nunjukno nek iso ke sujud itu. Mane kula suwun iku pentingnya wong saleh disejarahno wong napa. Para habaib sing saleh-saleh nak nyejarahno Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu ola kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Matoba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enak iblis. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala karon nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kowe ora perlu alim paham kok ini ora perlu. Wes sampe joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ra paham malah ngarap-ngarapno bid'ah. Bocah kok kecangkemane.
Tapi kalau pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Harus saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh. Di sejarah rapati soleh, tamu nih ada, diterima semua pihak. Mana uripe kepengen, mesti ngono lah cara. Tapi nak sing cara orang soleh, keselah ketemu lah. Alim bisa maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Ya kula ora kenal Mbah Hamid, ngono misalane Mbah kula. Santri-santrine sing saleh nyetan. Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak Tuhan iki senengane maca Buddha. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati saleh kebesaran. Pamune wae. Wong beruang loro pejabat. Sopo itu? Kok top. Top ku marane tamune. Ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune. Artis yo tamune. Makanya kalau kepengen besok sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa? Ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taram amtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal sak nazuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah apa. Imam Syafi'i itu memang Imam Syafi'i mu ahli fikih kok sampeyan mboten. Dia yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nazuman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku. Laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka Allahul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awak. Ora tau molek corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Orang soleh meriwayatkan kesalian dari wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga gak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramal politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tolong fase bersolat dilarang, pengajian dilarang. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik, cara kan YouTube, kalau bukan biar no guna. Tapi nak kon iman ragil membodoh ini bolak balik. Tapi kita harus hormat, biar menjadikan Islam itu di Indonesia gak dilarang-larang, gak dikuyo-kuyo, karena penguasanya adalah orang nopo. Tapi bodoh imani teman-teman bodoh ini yo, bolak balik bos fataim. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditegur sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza tubiru ya kharru sujud. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung apa? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud mati. Lalu kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud itu ora kok muni subhana rabbiyal a'la ten apa sajadalah wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa 'aqli wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadar. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono sing 8 menit. Iku kadang. Iku hakikat tak ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukun apa. Tapi wong sing makome ngono iku nek iso sujud dadi imam. Kalau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imam Jumatan. Bareng sujud lali. Wah, ada wong ngenteni itu diarani mati ramati. Akhire muridé ndudul ku, "Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam. Tapi gue kan gak ngarah sujud kan. Ada wong tak sholat, gue jangan gue makome sinten. Wong khawas. Yang sakro pulau tiang-tiang nak sholat ngimami yang nganggo makom sing adina.
dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali salat iku wis lali. Masyhur. Sama tak critani salate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak salat. Kanjeng Nabi nak salat tuh Aisyah turu ning ngarepe. Ya matang-matang. Ayo Aisyah. Mulai kan bolak-balik matur, Nabi ora digon salat kok kowe ora. Nah kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digon salat. Gon turu niku gon sare ku digon salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis iki kok. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku. Mau minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa ayat? 200. Ngono cek nangis. Sama marro min ayati adzabin illa sta'adha minhu wala marro bi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma marro bi ayati tasbihin illa safa wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca dan salib sabbihisma rabbikal a'la. Subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas maca ayat in tu'adzibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku. Allah ma'fuan, nangis. Berarti Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikil. Barangku ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mana jadi ka'annahu lam ya'rif naqab. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nak wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, Nabi wis salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena ulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takut-takut Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Mesti komat atau ada. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal arifna bis sholat, arifna bis sholat. Masyhur. Arif ngeke istirahat to sira Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat nang nganggo salat. Dadi Nabi yang roh donya sumpek. Iku istirahate iku lan sebut wa qurratu aini fis salat. Tenangi atiku. Lah kok terus di umat aja me di dhuwit iki umat apa? Ya umat sing kumat. Ya siku jawaban umat sing umat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni tapi tak critakno nek wong saleh iku disejarahno wong saleh. Ben ijek sambung. Dan saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umate itu tarahum rukkaan sujud. Saiki umate sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah wa riyasa. Jadi sampeyan cara umpama Quran kok iso dikarang sifate ora tarahum rukkaan sujud sifat. Umate ngalor ngidul golek duwe. Kowe seneng disifati gak seneng. Ada kalau suwon ngaji surat sajdah ini, pulau mau pantas, untuk Pak Rumanto tak nulis sapi, kesyukuran surat nopo. Tapi kok kue syukur perkara mangan sapi ku ya, mana rasa. Kok ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Mana rasa. Kalau khatam kayak gampe disyukuri, nanti saya kira disyukuri. Tangan-tangan ya bener disyukuri, dan disyukuri mereka khatam hitam, ora perkara nyembelih. Tapi insya Allah kuat aslinya. Kamu udah kuat untuk menaki urunan 5.000 cukup. Boleh sapi kuru ampun. Atau sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Masuk versi ya tiang-tiang saleh. Saking kalangan habaib, sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang napa? Saleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi mato fa'isi wala wujudi wala tarannam tu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah ada Nabi, iku yo sifatnya Nabi, tapi ku apa mbok omah ngomongno kowe sujud ora iso ngomong ndok ndi. Pertama Iqra turun ya wasjud. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian, ya, tapi sifat permanennya ya wasjud. Paham ya maksudnya? Paham tenan toh? Paham ya alhamdulillah. Karena aku ora paham ya bebo paham. Kenyenengno guru. Kenyenengno guru iki, Pak. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? Tarahum rukaan sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung durunati kae tembo sapa wong akeh.
Yumhaluna tegese dikei tempo sapa ngakeh li taubatin krono tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anu sanging kufar wan tadir lan ngenteni sira. Misale inzalal azab yang turun siksa bimulan kufar. Innahum satana wong kafir ya muntadiruna ngenteni sapa wong kafir. Jika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samoten ing terjadine kematian atau anyare kematian apaten utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yo ngenteni terjadine adab ning wong kafir, tapi wong kafir yo ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nak Nabi kena masalah fastarihuna mongko iso istirahat sapa wong kafir mingka sang isi. Jadi intine ngene, kowe kok seneng wong kafir piye? Wong kafir ngenteni kowe duwe alah kok mbok seneng. Ya mereka berharap kita punya problem gitu. Walau tabi ki qoblal amri sedaya perintah di kita lin lan merangi wong.